Satya tuku waja Acaman awal padha saking Bantara Putra putri pedhot samandiman Kediri Ambangun budaya Ambangun cipta rasa karsa samandiman Kunjara Kediri Rahing Ponorojo Kediri sayup kerambang projo samandiman Kediri Benak Utara kocap acarita nalika semana sekaring kedaton Dewi Sanggolangit linglung ing penggane awit puningani para panglamar sewu negara tedaya sampun pepe wonten ing sakmadyaning alun-alun awit menawi katampi salah satunggal lintunipun mesti rundek ing penggalih pramila kangge njagi kawidawanipun ingkang Rama Sang Prabu Abisena Dewi Sanggolangit kagungan gagasan sak sinten ingkang saged damel tontonan ingkang pun iringi tetabuhan lan jejogetan ingkang dereng wonten ing jagat raya menika badhe dipun tampi kados artanipun nalika semana sak sampunipun lumebet dhateng keputren Dewi Sanggolangit tansah peminta dumateng Gusti Kang Maha Kawasa ingkang tumados kemelut ingkang dumados ing negari Ngurawan ingkang saged sirna kanthi wontenipun payembara menika
Pramila kados pundi pungkasaning lampahan monggo kita pirsani ngantos sak paripurnaning pagelaran ing pake.
Santos Sale, Procho, Jimmy